ana bintang tamune penyanyi Mbak Lala Atila. Iya. Ayo sepati Mas. Ayo Pol. Wah, cantik Pol ki. Entar do. Keplaken kuwi iki Pol kuwi. Oh ya, Oke. Tua kono karo aku kok ngene ora. Wah Senen iki. Tanggaku kuwi ana sing jenenge Senen. Heeh. Wis iso anggene ndi wae sapa-sapa disalami. Ah iya. Ya plek ngono kuwi. Ah iya. Nganggo klambi hansip kae. Wah, jan elok iki. Ayo ben rata. Iya. Kowe mau le nemu ning dalan kowe. Kowe yo bintang tamu dagelan e kowe iki. Ah iya. Kowe iki. Wis disalami kabeh. Kimpul diliwati, syukur diliwati. Ngono kuwi. Kuwi tangane lincip ya. Ah iya. Oke. Oh kuwi. Kae sing bagus dhewe ya kae. Iya. Kuwi iki. Ngastomik, Mbak. Iya. Sugeng dalu Mas Yusuf. Sugeng dalu Mbak Lalapo. Kok nganggo to? Lala siapa? Mbak Lala Atila. Atila, ojo klerui lho ya. Lah. Ning kok tak rasa ki aneh nek Lala Atila iki nek gedhe. Lah iki gandeng cilik ya Lili. Berarti Lili Itili. Weh. Lah apa? Aku ora wani ngono malah blakake dhewe. Ah iya. Lah apa to Mas kuwi Mas? Oh berdiri. Ngadeg ben ketok. Iya. Lho aku ya ora cilik-cilik banget lho. Iki. Nggih, assalamualaikum Mas Yusuf. Waalaikumsalam Mbak Lala. Pripun kabare Samsia? Alhamdulillah sae. Panjenengan pripun Mas? Ayo wis ngene iki kanane ya alhamdulillah disyukuri arep udan-udan ngene ya tandurane ya rada merkatak sithik. Iya. Nggih, hati-hati jaga kondisi ya Mas. Heeh, Mbak Lala. Iki musime udan. Udan ki nang dalan ki sok nek ora ngati-ati mergo akeh kenangan. Ah iya. Nah nggih. Musim udan, musim demenan, musim Musim rondo barang to. Aja ngono. Iki lho kancane. Lho, iki Kowe barang kok ora. Ah iya. Ya kan aku golek bolo. Nggih, alhamdulillah saged sowan wonten ngendi Mas? Ndung Sari Tanjung. Kok sik aku lali. Heeh. Nggih, Ndung Sari. Tanjung. Wonten lataripun Bapak Cakum. Bapak Cakum. Nggih, sakmenika acara pernikahan nggih Mas. Wayangan ngene kok. Lah ya maksudnya ki nggon nikahan ngono lho. Ayo dalam rangka tasyakuran pernikahan Mbok Do. Nggih, sakmenika Iki. Mas Wahyu Kunto, sarjana teknik, magister teknik. Iya. Kalian melawan Mbak Amalina. Melawan kaya wong gelut. Ya kan melawan Mas, iki mau mantene sing cewek wis ngantuk loh. Mbak Malina. Heeh. Amalina, yang mana Mbak Amalina? Mbak Amalina. Wis do Sabar. mangkat. Ya rong iso. Lah ngopo? Kamare sik gua ada beras kok ya. Ayo. Kok gresek-gresek. Alhamdulillah niki rame banget loh Mas. Nggih, Niki mirsani Mas Yusuf. Iki kok ya merah putih to iki. Ayo pas iki Indonesia merdeka. Indonesia merdeka kok iya nggih. Ngaturke pandonga kanggo temanten kekalih Mbak Lala. Sik aku ganti sik ra enek buntute. Sing ora ana oyote. Iya. Cek. Padha. Ganti sing gedhe Mas. Ganti sing gedhe. Karang saiki senenge ya sing gedhe-gedhe. Andane kok. Semangate maksudnya. Heeh. Kuwi iki. Nggih. Kok uduk piye to? Pengalaman ketoke Mas. Lah ya kae maniake ya kae.
maaf saya belum berpengalaman ya Mas. Aku ya urung iki. Ayo golek pengalaman. Lah piye karo aku apa piye? Rawuh. Aku wis semangat lho wau weanan kali ayah. Heeh. Bapake sapa? Ayahe jenengan. Wah, Jenengan tak weani ra bales yo sombong. ora kabar-kabar kae. Pacarmu anyar to? Anyar piye? Ki aku wis stalking pacarmu Ora ndelok. Ki to sik ndi kae. Ora Saiki pacaran terus ki ya. Ya Allah ya cemburu aku lho ya. ora apa-apa. Ki to. Nah, ndi ora? Ki to pacarmu iki to. Nah kene reti. Iki to pacarmu to. Kuwi iki. Dwi Ayu jenenge. So Dwi Ayu iki lho. Ndi kamera ndi iki pacare Yusuf iki. Jane yo cantik aku. Yo milih Dwi Ayu. Dwi sama? Aku ra melu-melu aku. Beda nek Dwi Naki cah celek. Mosok telek, Mas. Nggih, sampeyan nika nderek dedonga kagem temanten, Mas. Heeh. Mugi dadi jodoh donya akhirat, sakinah mawaddah warahmah. Amin. Jroning tukar padu dadi minangka bumbu. Amin. Yen to nganti congkrah salah siji kudu ngalah. Tapi iki aku ya jarkoni. Ya ora apa-apa. Ndekno nuturi. Ya ora apa-apa kuwi ki biasane doa seseorang yang tersakiti ki mandi lho, Mas. Iki, heeh. Iya, Mak. Nggih. Sapa sing kerep dongake? Lah iki tersakiti ya menyakiti ya, Mbak. Tidak bisa. Kuwi malah balik ning awake dhewe. Balik ning awake Kuwi. dhewe. Heeh. Iya. Nggih, Mas Yusuf kok menawi wonten request. Oh nggih, iki akeh banget. Tak wacane siji-siji ya, Mbak. Sini tak bantuin baca Ah, iya, sini. iki sing tulisane akeh banget. Aja Mbak to. Lah sapa? Ya Yayi ngono apa piye? Lah kok tuwa kono kok ya ora. Ya wangi macake madhep rene. Iya. Ki. Aku sih iki nomor 1 kuwi nomor 2. Oh, iya. Nomere lho. Request dari Mbak Ririn Ciprut, request lagu Bandol Kunci ingkang ngaturke Mbak Niken. Mbak Niken. Buat yang tersayang, yang jauh di sana, semoga sehat selalu. Ki Yusuf Ansor dan Ansor Laras, semoga sehat selalu. Sawer transfer 500.000. Iya, engko ditu. Piye kuwi ditransfer ki? Lho iki ana sing cash ning ora semono. Iki. Iki dari Pak Nafi Asari, Pundong Bantul. Nggih. Salam. Dari Pak Dr. Haji Sukamta, anggota DPR RI dari DIY, dari Parangtritis dan Pak Yani, lah kae to iki anggotane. Sapa iki Mas? Fatur Rahman. Fatur Rahman, anggota DPRD dari PKS. Partai PKS. Untuk Ki Yusuf Ansor beserta warga Ansor Laras. Iki ganti Atila Laras ora itu? Ha iso. Ora itu. Beserta kok iyo sapa kae mau? Lancang. Ini Mas. Beserta masyarakat yang hadir khususnya warga dusun Sari Tanjung, Mukir Sari Sleman untuk kedua mempelai selamat menempuh hidup baru. Semoga pernikahannya menjadi awal yang membahagiakan. Amin. Dan sakinah mawaddah warahmah. Amin. Aja karo nangis le maca kuwi. Lah aku mbiyen do ora ndongake ngene iki, dongane do elek-elek wae. Semoga cepat sadar, semoga cepat sadar. Iya. Sawer transfer 500. Matur nuwun, lagune alamate anak soleh, Mas. Oke, siap. Nggih. Iya. Ini bagi yang soleh-soleh ya, monggo. Heeh, wis gak kono, rono aku tak. Wes iki tok. Heeh, iki. Loh, piye to? Liyane ning HP. Oh, liyane ning HP. Ndi HP-ne? Iki lho, iki. Ndi? Arek ngopo? Ki mau lho. Iki HP. Iso love iki sapa ki VC kene? Gak. Ora di paketan kono. Nggih. Iya. Sak menika ingkang pundi rumiyin, Mas? Sing apa iki mau? Bandul kunci. Bandul kunci. Heeh, Mbak Niken. Heeh. Oke, monggo Mbak Niken. Ayo Mbak Niken, jumeneng Mbak Niken. Iya. Ah, disepoti iki.
bahagiakah Anda malam hari ini? Bahagia no. Terzolimi. Kok terzolimi? Aku mau ndelok story ini kok Anda memblokir kontak ini ngono ki Mas. Wingi. Sugeng dalu Mbak Niken. Sugeng dalu. Pripun kabare? Alhamdulillah sehat. Niki Iya, iki nembang pamundutan apa? Bandul. pamundutan saking sinten? Mbak Ririn saka Hong Kong. Oh, Mbak Ririn yang di Hong Kong. Wingi. Nggih. Ora pati apal iki piye? Apa ya? Kepek. Nggawa kepean. Iya. Wingi. Nggih, tolong HP. Ayo HP-ne digawa ora apa-apa wingi. Ayo main ndarek main apal kok ya wingi. Iya. Nggih, kagem Mbak Ririn. Sugeng midhangetaken. Wingi. Dari Hong Kong. Heeh, mau bapakku Pak Seno Kalasan aku mau metu Kalasan ki aku ra mampir ki mau mung titip tembang Sri Huning Pak Seno nggih. Kalasan. Nyawer mboten? Nyeh? Nyawer mboten? Nyawer. Tenang wae. Iya. Masuk kas. Wingi. Aku mendem sik ya. Oh kono ora. Gitu. Aku yo gawa. Kok nek mules lho. Sitik-sitik wae. Heeh, wingi. Tipis-tipis wae. Kandul kunci yo. Slendro apa pilok? Oh ya, mangga. Monggo. Sukiri Makassar. Agene ya apal iki. Nggih. Niki wau anggitanipun sinten, Mas? Apal Anggitanipun sinten? Aku kan udu penyanyi tadi ya ora apal, sampean sing ngerti. Iki. Kowe iki.
Nggih. Niki mau napa judule? Bandul kunci. Bandul kunci. Ceritane tentang apa, Mbak? Kunci karo gembok. Bandul. Kunci karo gembok. Iki kunci. Iki gembok. Terus Ayo dienggo buka. Gemboke kuwi kok kuncine iki. Rasa dijelaske. ya iya no, kan aku nggak tahu. Iya, iki. Nggih, samenika wonten pamundutan malih saking tuan rumah napa pripun, Mas? Ada iki sambel kemangi iki. Sambal kemangi. Request Mbak Lala Atila. Oh, nggih. Karo Lintang Asmara saking Pak Murgiarto, Banjarnegara. Nggih, Jawa mengki Tengah. Lintang Asmara kita duet ya. Karo sapa? Kalian jenengan. Wah, aku ora apal kok lagune kok. Ya apa lo Galuh iki lho sing apal. Ya apa lo Lah iya karo galuh wae. Karo sampean. Emoh. Heeh. Oh iya wis. Sampean. Heeh ya wis, gak nesu. Iya. Iki. Niki napa riyen, Mas? Sam. Karo juang lho, karo juang. Emoh blangkone plentang kok. So cebleh ngono ki piye to, Mas? Mas. Iki lho kacane iki lho iso apik-apik ngene iki. Lah kuwi kan Salah. Ki ana opo piye? mondolan kaya ikut. Iki kudu direparasi sak sirahe iki. Iso langsung belereng, guys. Kayak mau-maune ya piye. Andane inspirasine ki apa? Iki apa ora dikabari iki ra mlebu grup apa piye to, Mas? Mbah iki. Ora mlebu grup mesti. Ah iya. Kancane demes-demes ngene lho. Iki kaya nek putih-putih ya. Kaya ciduk nggo cawek kan. Kaya nek putih-putih ya ki lho, Mas, gek beskape putih, blangkone putih. Dadi wonge ketok ireng. Iya. Nek nggon petengan prayogur ketok untune tok. Ah iya, iki. Ya sing ketok liyane. Heeh. Ki apa pamundutan sambel kemangi, Mbak? Nggih, sambel kemangi. Oh, isih slendro. Iya. Iki. Ayo langsung Mas Gimbol.
dewe ojo lali Gusti bubar nyambut gawe senajan mung lawuh tempe ning sehat ngombe banyu kandi rokok ngelinting dewe senadyanmu manggon ana desa nyatane ayam tantra kumpul sak aku trimo watone pokok segera waras akayaku keluputno kanggo ngegati sama uga tuku bibit lan rabuke mangan saben dinane sago sambel kemangi enak apa wong urip ana alam donya yen wakrah rasa urip nyati sama kudangan merah lan nibune jraget nyambut gawe ojo lali Gusti Nek arep rampung ki jan kudu banter. aku butuh nafas buatan mas Gawe dhewe. gawe dhewe ini berarti Iya. nggih sambel kemanginipun sampun mas Nggih, Mpun. Wis kuwi HP-ne kok. Ki air HP-ne sapa HP-mu. ki HP-ku ngopo Lho kamerane lho. ngene Oh, padha naku tetepan. Ayo ta. apa piye ala padune kowe arep njaluk WA aku to Ora. ra ngaku Heeh. Ya wis kok njaluk kanca-kanca kowe gampang bro duwe kok. Iya. nggih niki ayah mboten tumut to Lah kowe ayah ingkang pundi ayah kowe lho kowe. sing pundi Nyekel HP iki lho. oh niki ayah niki ayah Heeh. kok mboten mirip mas Hah? Beda Bapak. oh sing niki iki lho mirip iki Nggih. nggih sapa ngerti dipek mantu ya nek ra dadi bojone ayah Oh, tak keplak. kok dikeplak piye to oh iya iki lho wis kencanan karo ayah beberapa hari yang lalu ayah ki anu WA nggih ya nggih WA kuwi ampar kowe rasa geger lho Mas wis WA anu apa salam buat keluarga Iki ning ngono omah kuwi. do ndelok lho iki. Lah kan ngomah Lah lah iya. salah ra melu Lah iya aku kur ngomong nek ngomah do ndelok. lah iya Kowe iki. Iya. sungkem ya sehat-sehat nggih Nah, wis dongake sing apik-apik ngono kuwi. lah Iya. nggih Kowe iki. Iya. engko nek aku ro ayah kowe dadi anakku Ora gelem. lho kok emah Tak sak ngopo-ngopo kok. parah iki apa nih
Apa? Apa iki sit? Tak wacane Mie ya. ayam. Oh sikik to. Oh niki. Heeh. Nemu. Heeh. Request nemu saking Bapak Cakum. Oh iya. Nggih. Iya. Nemu niki spesial buat temanten ya Mas sudah menemukan jodohnya niki. Spesial buat temanten. Heeh. Ya ngehno kono. Ya maksudnya lagune nemu ki Oh, buat ya ngono kene temanten, dhisik ngono kene. lho. Oh. Ah, radol. Sabar Iya. untung aku sabar. Heeh, iki men karo dikancani. Niki Mbak menawi Mas manten kali Mbak manten kersa minggah panggung lho Mas. Heeh, nembang. Nggih nembang bareng. Monggo Mas, Mas Wahyu. Mas, Wih. Mas. Wis mangkat diomongi kok mau wis Malah mangkat. bobo, Wih. tanggapne wayang bobo. Tak omongi. Kowe ku le bali rene iki nek gara-gara. Dadi aku apal niteni biasane nek apa event tasyakuran pernikahan gitu. Wayang limbukan ngene iki tak delok ki temanten Kakung Putri ra ono. Bareng gara-gara kuwi bali wis usuk-usuk rambut per. Kuwi kira-kira bar apa ya Mas ya? Kan udan to, Dik. Oh, udan. Tak kira di Wah. Nah, iki. nggih niki nomor yen Mas. Niki apike awak dhewe duet sik deh. Apa? Duet Lintang Asmara ya. Oh iya. heeh. Wis manut wae aku iki. Ya kudu manut karo wong wedok. Lho. Kok layak ora kon dilarani piye wong lenang kon manut wong wedok. Lah wong wong lanang ki kokean ngatur tapi tidak ada apa-apanya. Weh. Ya ora ngono. Ya ora ngono. Nggih. Ngatur tok ranu ya kecut. Ayo dangdut sik. Dangdut apa? Dangdut klasik. Iya. Ya, Bol. Nek aku rapal ya wis lho. Mas Yusuf, rene to. Aku wis Duet rapal iki lho. ngantuk. Kene wae. Kene wae. Rene ya. Siang karo ratri mung eling manis ati setiamu bisa anduweni
manise ati setiapmu bisa anduweni marang satyaswati rasa kangen kang limputi lintang bulan dadi saksi upayane datang balen jani janji supaya mati supaya mati. wong ayu tresnamu kinarya tama susah jroning batinmu Wong bagus anggap noroso atimu tresnaku tulus ning karepku sapa sanadyan ngarungi banyu sedara tresnaku ora bakal sembuh. senadyan nyoba puncak saka raga wis tresno ra bisa dipisahno yen wis tresno ora bisa piye kuwi lemburi kok ora melu. dhuwur banget ya aku ra nyandake. Nggih, sampun sak menika spesial buat temanten ya Mas ya, Lintang Asmoro. Bener, Mbak. Yen wis tresno ora bisa dipisahno. Lah sampean tresno Dek. Iya, sida-sidane. Yo marai masa lalu wi lho Mas sing bahaya. Heeh, ya wis ora apa-apa. Sing Dasare ya musim adem ya to. Sing penting karo sing saiki aman-aman wae. Mana? Heh? Lah ndi golek kendang? Kon goleke. Batal kok. Biasane wong wedoke WA wong lenang golekno aku mbok digolekke apa wong lenang sing selo. Kuwi asline sing diarep iki sing di WA kuwi. Oh ngono. Kuwi iki. Berarti nek aku WA sampean ngono? Ayo karile arep niatmu to ya kowe iki. Lah jaremu mau ngono ra sportif no. Ya wis lah. Ya wis Berarti- ngono kuwi intine. Berarti anu ora. Kuwi iki. Berarti ora iki. Ora apa to? Iki kok sindanmu kok anu Mas. Apa? Anu ngrasida. Ora. Lho kok galak-galak to? Maksudnya cantik-cantik ngono lho. Kuwi iki. Wedi aku Mas. Ora apa-apa joli kok. Wedi Iya. aku. Iki mau sing nemu. Ben dikancani karo saka kene nomor 4. Iya. 1 2 3 4 niki. Heeh, kuwi iki, heeh. Cilik karo gede. Oh niki 6 remampu mateng ngono berarti. Kena bosok. Wah. Iya. Ayo, Nanti Mbak. sing anu. Mbak Via Kok kuwi. pentil piye to? Niki Pentil. lho. Hah? Kaya aja Pentil. cetha-cetha to nane. Oh lah ya sing rung mateng kae lho Mas, jenenge lak ya pentil. Pentil. Kuwi iki. Oke aku. Iya. Ingkang pundi? Ingkang menika. Mbak Via iki lho sing nganggo kebaya ungu kuwi lho. Lah ungu kabeh. Ungu kabeh to ya. Heeh, ayo Mbak Via. Ayo Monggo Pol. Mbak Via. Seperti Pol. Iya. Selamat malam. Selamat malam. Dek. Kakak. Ngalah. Iki tadi. Iki aku ngerti iki. Kakak beranak ngono to. Kok iso? Kok iso? Lah aku beranak wisan sukses. Lah ya padha to. Salaman. Ah. Nah, wis. iki. Beranak kabeh. Piye kabare yo? Alhamdulillah. Ya nek aku duwe bojo. Ya.
Aku lak cetha beranak di bojo. Lah kowe piye? Aku ora duwe ya. Apa ya? Neng ana anake. Ono. Oh ya ora apa-apa lho wong Lek. Ya apa-apa ya, iki jenenge perawan sukses. Perawan sukses. Heeh. Lah nek kaya aku apa? Ya ora sukses berarti berkate ndek bojo. Oh, ndek bojo ora Pengen sukses. pengen sukses ra. Kepiye carane kepiye? Iki akurat ya Mas. Wah, solusine ora bener iki. Nggih, selamat malam Mas Yusuf, Malam Adik. juga Mbak Pia. Nggih, gimana kabarnya? Jelas kok. Tenang nih. Pacare anyar. Nah, kowe mau wis tekan orang kabare? Wis suwe wingi. Pacare anyar. Wis suwe wingi. Wis suwe ming kowe ra ngerti mau iki. sampean tak tag nang Instagram kok ora di-repost. Lah, Aku Sombong. ora nyekel HP ya di ngapura. Ditilik isik. ket mau dalang kok ya. Wong ket sore mau lho, Mbak. Oh, tak kira lagi gimana? Endi? Kuwi lho. Yusuf Ansori kuwi tuh. Oh, utuh berarti. Lah udu ya aku. Profilku ku sing gambare aku udut iki lho. Endi? Lah mau sapa cah? Kuwi Pak Udu. Sing kok kene wae kok ndak tau buka-bukake kene kok. Salah Udu masuk. to, Mbak. Sumpah isen aku. Salah masuk tau kowe mau. Kowe mau masuk gone sapa? Sumpah Mbak, aku ora ngapusi sumpah. Oh, kleru lehmu ngubok. Gek bocah iki mau masuk gone sapa ya? Kusik dilit ya, Mas. Heeh. Tuh iki. Wong satu men. Iki Mbak, iki lho. Lah kapok sisan kowe. Beda to. Kuwi fotone ning pantai. Gone sapa cah? Iki lho. Mau du aku. Ya kapok. Berarti pancen ora dibalesi to? Ora. Koclok ki aku. Digantine Ora diganti. apa-apa. Iya. Diganti wae kek di-follow-follow ngono. Mah sombong ah. Aku wis follow IG-mu lho. Mas iki enek. Rasida. Tak kira ono request. Nyang-nyangan rego ngono. Engko wae. Ora ono. Ya, nggih. Iki nemu nggih, Mas? Nemu. Nemu. Duet to iki? Duet. Oke. Ayo. Main nyanyi ya ora apa-apa sendiri. Dangdut ke sik. Iya. Iya. Ayo dhuwur lho iki. Mukui pasati ambyar-ambyare pacar sing tak tresnani ninggal aku golek liyane tekamu dadi tombol ngobati ati sing loro muga ikhlas nampa tekan besok ganti. Kowe sing paling ngerti marang kahanane ati. Aku mau semangati besar ilmuku sing brebes cilik. Bebojone ati kenal yo
pengen